iki udan-udan koyo ngene kok nyambut gawe mbok leren sik ngono lho. Anake loro koyo ora ana dina meneh. Ora ana. Ya ampun. Eh, sisan ge. Sik, tak paranane. Iki gak udan to? Iki aku nggo payung iki, Yan iki marani sampean. Apa? Klebes tenan iki. Ah, ya ampun. Koyo ora ana dina meneh, Mbok. Leren sik lho. Juraganmu nek di juraganmu. Heh? Kae. Apa? Oke, juragan nih. Kita senenane sisan. Engko se. Udan-udan ngene kok ora dielekke kon mandek sik apa piye ngono lho. Lah nek mandek malah masuk angin. Ngerti udan ngono lambine teles kok ngene mandek masuk angin nek kerja kan ora. Oh, dadi 13 jam. 13 jam. Masalahe ora double bu kerja. Walah, dadi tapi iki udane ya wis rada rampung kok ya. Si. Pasir kae teko kapan? Kok e wis suwe. Ya? Suwe bendina teko kuwi. Bendina teko. Butrek. Terus. Pasukan apa jenenge nek ngarani ya? Trek-trek pasukan apa? Pasukan kata. Pasukan kata. Kata ngorek. Piye? Sehat toh keluargamu? Sehat alhamdulillah. Bini nyonya juga sehat toh? Berapa bulan? 8 bulan. Kandungan? 8 bulan ya. Nanti anu ya. Ya pokoknya kudu hati-hati nek pas nang kamar mandi apa kan ngono. Diwanti-wanti hati-hati, Dik, jeng ngundangi jeng apa Dik apa Ibu. Urung biyen anak wis diundang Bu ngono lho. Ah. Janis calonnya jadi bapak iki sampean ya. Betul. Nah, kudu merubah ya. Calonnya duwe anak jadilah bapak yang baik atau ya. Masa muda mumbian ki kan ya wis kongono kae to nggih wis penuh warna-warna warna-warni becucet tambeng beling ora beda nom-noman ku mbian ki ya beling padha karo polos. Karo kae lho Bro Edi Sutrisno ngerti to ha kan sobatku kan nakal. Sobat remaja kanca ndugal bareng mbian tapi wonge apik banget kae iya nakal kan mbian nek kanca dolanku mbian mantan anggota dewan to kota DPR di Magelang mbian ayo saiki yo dheweke seneng gue bareng ternyata ya dheweke oh iya wingi aku ketemu Pak HK gue tak liput neng di Balkondes Ngargogondo sampean iki ora seneng gue po seneng lari oh lari jalan cepat kae hes kae to lari dari kenyataan labingmu hes moga-moga udah sehat semangat ya usahamu juga lancar kabeh-kabeh diniati ngibadah supaya dapat keberkahan pasti, ya toh selalu nah yo apa kek utak-utik apa kae itu partner saya oh ada rewel apa mesinnya diesel mas bro oh rewel yo alat yo kadang ono rewel barang gitu menungso yo cok rewel ono rewele iki yo cok rewel barang guys ini ngevlog suka-suka Mbak Gemblung ya di area CV Agung Jaya Desa Wisata Songo Borobudur pesan saya untuk semua viewer semua ya jaga kerukunan jaga ketertiban saling harga menghargai saling menghormati ya toleransi itu penting di mana saja salam Bhinneka Tunggal Ika dan salam kebangsaan setuju.